Kartowarja. Ya. Kartomarma. Ya. Karta ki sugih, marma ki dhewe, sugih dipek dhewe. Wong cetil, ben. Ora minggat hilang nyawamu, maju. Hot. Oke, dian. Bat. Hat. Wet. Hot. Bat. Wah. Ha. Wet. Wah. Ha. Wet. Wet. Wah. Wah, jatuh kocok. Wah. Oh. Ah. Wah, wah. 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 Wet. Wet. Wah. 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 Oh. Wah. Wah. Woi. Wah. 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 Pusakan jroning kewa mandika donclang padhangipun kang ketaman Braja. Perang campuh wis medali. Akeh para prajurit ingkang magut ana madyaning pabaratan ya gene Antasena kok ngoyak aku terus. Anane aku ngoyak ki mesake karo kowe, Pakde. Eman-eman jiwa kasatriyanmu yen reget merga kumpul karo para Sata Kurawa. Mula yen kena tak pringgake kanthi becik, ayo tak gandeng tanganmu tengen. Ndak kanthi marang negara Ngamarta kumpul karo para pepunden Pandhawa. Mendah kaya apa Eyang Kunthile marem penggalihe merga ngerti anake enem padha rukun. Mula kang mangkono ana paribasan, ora perlu paribasan. Kowe minggat to. Janji ora minggat aku ya tega tegal mentala jejuing pandamu. Jajalen yen mentala karo ponakan coba kaya apa. Jebol dadamu. Oh. Ayo kumpul karo Pandhawa, Pakde. Ora sudi. Ilang nyawamu.
Oh. Malsa. Malsa Antasena. Eman-eman tanganku. Kowe iki pepundhenku, kowe iki pakdeku. Kowe iki wakanku. Yen nganti aku tega mentala nibake tanganku ana ing dadamu utawa sirahmu, dosa apa sing ndak tampa? Lambene sing ora-ora kowe. Yo. Malsa. Mo. Setan kowe. Ayo kumpul karo para Pandhawa Rasudi. Antasena. Gandeng kowe mirang-mirangke Ratu Ngawangga. Kepeksa aku mentala mbudhake nyawamu. Sing ndak gawa iki Kyai Kunto Wijayandanu. Lamun to ndak lepasake mesti bakal pocok janggamu kowe Antasena. Yen Kunto bakal ndok lepaske ayo lepasno. Yen saka kaduan sumelangku yen nganti ora kena. Saka cedhak wae cetha. Gage iki aran gulune Antasena. Kowe engko mati. Mati ora apa-apa ning lek aku mati arep njaluk pengadilan karo Dewa. Pengadilan piye? Kunto kuwi sing maringi sapa? Para Jawata. Gunane nggo apa? Nggo Bratayuda. Yen dina iki kok lepaske mongko nggih matene mung dapure Antasena kira-kira kuwi dosa apa ora? Edan. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata nglokor apa ngarak ngono. Put nglokor tak kira ngarak. Iki wis ora tak gugahi, ora tak celuki jenengmu. Dan ajroning palagan kaya ngene parantene iki kober ambe banyu wani. Senopati Samudra iki Yuyungkara sing bakal magut suraning driya. Antasena aja gembela sirah. Ketiban capitku ora remuk bubuk dadi rempon gurone batang kowe.
Angger Antasena kenging menapa jeng andika lajeng ngados unggul Yayi Antasena ndak sawang abang branang sing dadi gulu nganti tekan dadamu kowe ya gene Antasena aku dicapit karo Senopati Ngastina Yuyungkara dadaku ampek kaya ora iso ambekan aku njaluk tulung karo Anoman men pulih kekuatanku aku ncalno ning segara meneh asalku mbiyen kok kono bali ning kono anakku nggih Antasena ing atase kowe ndek gegayuhan ingkang tulus lan suci nuntut adil lan bebener marang negara Ngastina entek-entekane kowe katriwandan sekarat kaya ngono aku mung manut karo perintahmu gandhe kuwi njaluk cemplungne segara ndak cemplungi tenan lan sumpahe Anoman ora bakal ninggalake gisi ing segara yen kowe rung jedul saka kene ewadene nganti pirang-pirang dina kowe ora jedul aku tak ambyur pisan Antasena Ratri gumulung mangkrempak ing